ngopo kok ngenang ini iki? Seneng. Senenge ngopo? Enek kancane. Wah. Wah. Kan biar ya enek kancane to. Lah iya, ora yo. Seneng enek kancane. Lho, apa kowe iki bar kulak lengo lengo goreng to apa? Piye? Kok wajahmu kelengong. Lah aku mau mulai kok gawean ketete-tete. Omonganmu ki lho mbok sing kepenak no lho. Kepenak piye? Aku takok. Apa kowe bar blonjo lengo goreng? Ora. Lah kok wajahmu kok kelengok? Lah iya aku mau lah nek gawean. Udan deres. Mentene terang. Ngono lho. Rada terang aku ketetek-tetek sak rene. Lah, lah kuwi lho. Kuwi lho. Bahasamu kuwi lho sing rada ora kepenak ki. Kok ora kepenak piye to? Maksude ketetek-tetek kuwi lho apa? Kuwi lho kemrungsung kuwi lho. Kas susu. Lah iya susu iki ora tetek to. Titi nono ning geng. Wong kok omongan kok teko ndi-ndi lho. Lah iya. Ya ngono ki ora usah dadak mbok basakne. Lah karep kowe tak ben tak perhalus. Mbok perhalus. Wong kok ngono ki ora usah mbok perhalus kuwi wis wujute ki wis halus. Ora iso dadak mbok gedahne. Lah karep kuwi tembunge ki lho. Ya tembung halus kuno lho. Ya tembung ki tembung nenek kuwi ora ora sak pase, kuwi ora perlu. Oh. Ngono. Karepku ben halus. Nah, yen dihaluske diperhalus kuwi yen tembunge ki pas ngono rada kepenak. Wong kuwi ora pas kok mbok. Ya. Kae karepe ki ben dirungokke ki ora ketok sarung. Kowe budak kok ngomah numpak apa? Numpak pitku lanange lho. Wah, anu pit sing diwatake lho. Ternoda kae. Sing diwatak dipancal mbah kae metu bluke kae lho. Sing suwe banget ya lho. Weh, kok iso ternoda iki lho. Ala sing duatak. Duatak Suzuki. Lah iya. Nah, duatak kae lho pitku kae. Kuwi ngono jenenge tornado. Tornado kuwi lah anyar. Lah, kok kuwi tak tumpaki suwe kok ya. Oh, nek wis mbok tumpaki iki ternoda. Heeh, wis suwe banget kok tak tumpaki ternoda lek jek anyar kae aku tuku kae tornado. Oh, iya. Wah, kowe penak iso nggo tumpakan aku mau nggur nyegat tok. Nyegat apa? Aku ngedangkoli susu kuwi mau. Ning kok dalan kono. Kose to. Kok ndangkoli susu kuwi apa? Nyegat kuwi lho. Lah iya nyegat apa? Ngedangkoli susu lho. Ngedangkoli. Lah susune sepira mbok ndangkoli iki? Oh, lah kowe iki ora genah kula kuping iki digenahke lho. Kowe rene nyegat apa? Aku ki nyegat ngedang. Ngedang kol isu suwi lho. Oh, lah aku lho sambung kok. Lah sing dipedhot nyegat ngedang kol isu suwi. Lah kowe ora ngedang kol isu suwi. Oh, kene. Koso. Lah kowe ki timbangane ketetek-tetek kuwi mau. Apa ya enak. Aku budale mau ya apa? Etake nggo mobil. Oh ya riwis-riwis ra dimatol Pak mobil kowe. Tak tinggal ning Banjetan kono wong aku komanan rono kok. Lho, kowe iki jane petuk apa piye? Lah kok petuk piye? Komanan rek, kowe rene montore kok mbok tinggali kudune digorene. Ya ngono kuwi jenenge wong ora rambu lalu lintas. Lho kok ora tak kene iki Pak. Iya, lek pahami masalah. Nek lampu merah etan kae. Etan kae. Ngerti apa ora? Ngerti. Belok kiri jalan terus. Oh. Mobil tak tinggal aku teko kene iki mlaku. Eh lah dalah. Iki piye? Kowe iki paham rambu-rambu ora? Lah paham no, Dik. Mudeng. Mudeng. Kuwi mobil rasa mbok gandeng ora dikira setruk kok aku. Ora. Mobil sing mbok tumpaki. Ha. Rambu-rambu kono. Ha. Belok kiri jalan terus. Jalan terus mlaku rene mlaku. Oh, kowe iki jenenge kurang paham. Kok iso? Tegese belok kiri jalan terus kuwi, kowe belok kiri sak mobile. Ku tulisane ra nganggo sak mobile kok. Tulisane nggur belok kiri jalan terus ora nganggo sak mobile ya, Nyok. Maksudnya belok kiri iki kowe numpak mobil? Wes roh aku numpak mobil. Kowe numpak belok kiri iki mobile iki melu-melu, melu mlaku. Ku tulisane melu-melu mobile kok. Kowe iki piye? Wis. Kowe iki sing ora genah. Kok aku kepeksane mulih aku ya rono mlaku neh. Lah ya, kowe kocrok kowe iki. Kowe gedeng. Kok iso
tegese belok kiri ku terus ora motor mbok tinggal kowe terus mlaku ki ora. Tegese sak mobile ngono lho. Tulisane ora nganggo sak mobile ya nyok. Ya sesuk kowe melu aku ning Satlantas. Ngapa? Golek tulisan sak mobile dadi ben do mudeng. Oh, bocah kok kandhani. Ngono kok ngerti rambu-rambu lalu lintas. Paham. Ya paham to lho nyatane. Oh, nyatane mun mobil. Mobil mbok tiga kok paham. Lah kene ya tertib kok timbangane kok kena urusan. Ya tertib jenenge belok kiri jalan terus iki sak mobile ngono lho. Wah bareng ngono aku winginane ya ngono, golek wetang rodo ning klewer. Klewer. Wah mubeng-mubeng enak kuwi. Wes malam Jumatan mubeng-mubeng. Oh, wes ngiras karo tirakat. Dari kono lampu merah ya. Belok kiri ikuti lampu. Oh. Aku ya mandek suwi kae sing arep tak tutke sing ndi aku ya bingung. Tanteni suwi ya. Kula nang buriku ki ngantri nganti 2 kilo enek. Mergo ngenteni aku kuwi mau. Wah, aku batinku iki sing tak tutke sing ndi aku ya ngono. Kowe golek wedang rondo. Rondo tumu suwek ngono. Ronde. Ronde. Nah. Nang Bajo belok Bajo kuwi enek tulisane to, belok kiri ikuti lampu. Lah aku ya bingung sing arep tak tutke sing ndi aku ya ngono. Aku ya gur madeg begegek ning kono. Wah, ora tau mangan baku sekolahan kowe. Apa ya enak kowe iki kok. Bakso kok dipangan iki lho. Pendidikanmu kok dhuwur. Loh, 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 loh. Loh, kaya adeke kita lulusan pendidikan dhuwur. Lho, aku ki saurarane SMA. Iya toh. Dadi pendidikanku rada ngerti. SMA iki apa? Oh, lah iya kowe iki ora paham ini. Bar SD. Heeh. SMP, terus SMA, kuliah SMA? Lah iya SMA. Lah, SMA gur telung tak kemakimu. Duh, kok kemaki? Kuis termasuk wis anu program pemerintah. Tekan SMA lurus kuis program pemerintah. Duh, kan biyen mula kue urung lahir ki sekolah ki programnya pemerintah. Duh, seolah-olahnya lulus SMA kuwi golek gawean gampang. Alah kandha sopong sekolah gur telung tahun gampang upel pencit kowe ya gur ketoprak lho. Wis kok. Lho le nek kemaki. Nek lak nyambut gawe. Alah gur telung tahun. Lah sampeyan SMA ki dhuwur lho. Alah kandha sapa? Dadi lah kowe apa? SD nule le. Lho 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 lho. Wis wis ra titik untumu lho. Lah ngapa? Tingkatane? Heeh. SD karo SMA kuwi dulur SMA. Mergane apa? SD saurunge nek SMA kuwi ngliwati SMP sik lagi SMA. Wah, aku mangkat sekolah ra tau liwat SMP kok langsung jujuk SD kok. Ngapa dadak turut ngliwati SMP? Kadoan. Kuwi iki kowe SMA 3 tahun. Heeh. Aku SD 6 tahun. Oke ndi? Oke. Oke 6. Lah iya, adekno sekolah 3 tahun kok kemakimu ora. Ora. Aduh, ngene. Maksude? Maksude piye? Maksude tak jelasno. Heeh. Dadi kowe ben ngerti. SD karo SMA. Heeh. Kuwi tingkatane dhuwur SMA. Dadi saurunge ning SMA, SD, kuwi saurunge ning SMA kuwi ngliwati SMP lagi SMA, ngono lho. Aku ora tau ngliwati SMP ya, Nyok. Aku ya spol mentok budal kok omah langsung ning SD. Tegese ki ora kowe terus sekolah maka sekolah ki ora liwat SMP ki ora. Tegese tingkatane SD, SMP, SMA ngono lho. Agemu nek SMA ku dhuwur. Dhuwur kuwi. Saiki SD 6 tahun, SMA 3. Oke ndi? Oke 6. Apa aku tekok dhuwur? Ya iya. Wong ora guna. Kowe tekok akeh ya ya. Aku tekok akeh. Dadi ora tekok dhuwur. Ora, lha sing tekok dhuwur sapa? Lah kowe pengen sekolah dhuwur lah, Bu. Pelajaran SMA ke kowe menek tower dhuwur dhewe. Sabar bledek modar. Usah mudar kok menek tower. Sebabe ngene lho, Lek. Sekolah kuwi lek wis SMA kuwi golek gawean gampang apa meneh kuliah aku ki dhisik bare SMA ki kuliah ning fakultas dadi nerusne pendidikan ning fakultas kuwi dadi aku kudu elok. Kowe iki labure fakultas. Heeh. Wah, ngono adekne ya gur ngetoprak lho. Iki mau sampean ngono lho. Lah kowe kowe anune nggon ngendi kuwi kuliahmu ki ngendi? Eh? Kuliahmu.
neng sebelas ngarep. Jadi aku lagi cuma sebelas ngarep. Kalau kau juga kau gobloknya. Aduh. Kayak maksudnya. Lah yo. 11 Maret. Ora enek 11 ngarep iki rene. Kuwi lek se apa? 11. 11 ngarep kuwi rene. Eneke 11 Maret. Lah kuwi lek sing mlebu rono sing kuliah, wong aku dodol ning ngarepan kok. Dadi kan 11 ngarep. Ngono lho. Kok kuwi sales tas to? Wah, cuk iki sing rungokke. Ah tepane SD karo SMA dhuwur iki. Yo ning aku tetep kuliah no dhewe iki ya gitu. Saya SD lho, aku wis ngalami. Lho kuliahku ning Undip. Wah, Universitas Diponegoro. Kondo sapa? Semarang. Lho, sing kondo sapa? Lha kuwi Undip lho. Lho, Universitas Diponegoro. Jurusan kreok. Pokok senengane anu kok kene iki ngandani. Wiwit kowe iki tak kandani wiwit rambu-rambu kuwi kudu paham ngono lho. Lha wong katane ya luput tok. Kok luput piye? Mulai tekan pas jam 3 wengi aku. Lah yo kowe iki ora kurang paham. Ngono lho. Dadi apa-apa dipahami kaya aku ndek nang Trenggalek kae yo ngono kaget aku. Lah yen kowe paham. Heeh. Oh. Maksudnya kaget kuwi kaget apa? Lah aku kan numpak pit montor. Lah ning gon tikungan. Oh. Wis ana tulisane. Yeah. Hati-hati perawan kecelakaan aku mandek. Aku terus wah enak kecelakaan aku tergoleki. Mbok goleki. Tak goleki ora temu-temu. Wah, katarak kowe. Piye to kok katarak kowe? Aku neng Galek kan dalane lak ngene-ngene to. Mega-mega. Mega-mega, pas mega nengen. Kuwi ana tulisan kuning kae. Ana tulisan hati-hati perawan kecelakaan. Aku terus blok madok. Madok jegel tak goleki lah iki celakane nek. Eh, mare urung tau didilat kire. Lho. Pas dilat kire. Maksude kene lho, Jo. Pas jan iki kaya maksudnya, lu tikungan kaya rambut-rambut tulisan, hati-hati rawan kecelakaan, wiki maksudnya rawan, wiki karpe ki ngelek ki kowe, wiki gen alon-alon ngono lho, gen ora pecicilan, nek kono ki bahaya kecelakaan. Tulisannya rawan toh? Lho iya nula. Ngerti ku perawan kecelakaan ngono kok. Mula aku langsung waduh jegek ngono. Mula nek maca ki ya dimatke. Lah saking cepete kok ya. Diantar aku nek Trenggalek arep yang tolong agung gue wah buah itu dah lu ngarep anak gue ngomong gue bles wes belasaran lo gue orai lah bles gue mah orai lah kok saya tak tabrak awet bayam kok jadi sini apa gue ini turut pasar lu mau biar gak bisa tukang bayam lah bayam ini pikir kok eh tak omong ya tak tekan gue numpak pit montor iya tau delalah kowe iki ning Ponorogo. Ponorogo aku iki. Lusuk ning Gunung Gandul kono. Gunung Gandul, heeh. Delalah tengah dalan kuwi enek wit asem. Piye sikap? Kowe arep bertindak piye? Menggok nganan. Lho, wong genahe tengah dalan kuwi enek wit asem kok menggok nganan ki arepe ning jurang kok piye? Ki wetengen ki wis jurang lho, wa. Balik mureh. Muter. Ha, ngono kuwi jenenge wong ora duwe solusi. Ngono kok jare pengalaman ning dalan. Yo. Kabeh wong ki lek mlaku ning tekan dalan nek wit asem. Ku ya ora iso. Alah ya iso kok. Lha kok opo iso? Lah kowe pomone kowe mlaku dhuwit numpak kendaraan nek ana go delalah. Nek tengah dalan nek wit asem. Lah kowe kudu piye? Lho, ya bablas no kok kudu piye? Udan abrak wit asem. Lho sing kodho sapa? Lah nek wit asem. Lho wit asem nggur semene kok. Bales wit bayem kowe. Lho penek tabrak kok bayem. Oh, mau bales. Wes rasa kakan dolanan. Dolanan tekmu apa tek? Ya tek sindene. Ya tek sindene. Gak apa aku. Ora maksudte dolanan iki lho gedhe-gedhe. Oh, gedhe-gedhe. Yo, Mbak. Bu. Mbak. Bu. Lah, Bu. Eyangmu. Eyang. Cukup, Eyang. Napa capek gunung apa napa ngono? Lah, lah, lah. Ya, sono, Pak. Apa
Ibu Setyo Ningsih nggoleki aku sampean kondo. Nek aku dolan neng Sigalo. Oh ngono. Aku melu ora. Ora sah sampean ning omah wae. Iya iya. Wah, tenang. Ati-ati yo. Sale. Iya iya. Ati-ati yo. Yo.